Saurunge kretek anyar UGM iki dibangun 2007 tekane rampung iso diliwati neng taun 2008. Jalan Tirta Marta persis neng pinggir Slukan Mataram. Wong-wong jaman 90-an ngarani jalur iki jalan tikus pemotong kompas. Ning aja mbok bayangke aspal mulus kaya saiki, geng. Biyen kuwi isih rupa lemah karo watu sing jendul-jendul. Angger papasan neng jembatan iki kudu gentenan, geng. Rasane wis kaya uji nyali. Nanging dalan petualangan iki sing nyelametke dompet lan wektune cah kuliah lan masyarakat sisih kulon Sleman, geng. Jaman semono ben ngindari ora ditilang polisi barang. Numpak motor bebek kaya Astrea Grand utawa Prima neng kene kuwi kudu duwe skill dewa, geng. Salah sithik meleset langsung nyemplung Slokan. Apa meneh nek wis bar magrib, peteng dedet tanpa lampu. Tengen sawah kiwa wit pring. Nah, romantisme dalan iki pancen wis ilang, geng. Nanging kenangane kanggo bocah 90-an 2000-an mesti isih kelingan, geng. Saiki dhewe dalane wis dadi kawasan premium, kebak kos-kosan elit lan pusat kuliner, geng. Referensine, geng, kulineran sing enak tur murah sisih endi, geng?